Halo, proyek punika ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh indikator perusahaan kanthi luwih cetha. Kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki karo sampeyan. Inspire Medical Systems Inc. ticker INCP. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 28 Juni 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Inspire Medical Systems kalebu subkategori Therapeutic Medical Equipment, 43 perusahaan sing melu pambiji. Kita bakal nimbang pancasan digawe ing mburi video. Skor sakab kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek 8 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 2,5 terms. Yen katon banget jembar, ing framework saka kabeh kita pasar saham minangka wutuh. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8 poin. Marang skor 8 kanggo perusahaan Inspire Medical Systems Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Inspire Medical Systems lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Inspire Medical Systems Inc. nuduhake owah-owahan minus 5%. Marang owah-owahan rega ing 2% subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Inspire Medical Systems Inc. gunggungipun 3,9 miliar dolar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 66 US$ miliar. Nilai buku perusahaan punika 0 US$63 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku 9 US$ miliar. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Inspire Medical Systems ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 5,882%. Regane buku 7,191%. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Utang perusahaan gunggungipun 0 US$3 sen 2 miliar. Utang kanggo nilai buku 5% saka ibu kutha perusahaan. Taksiran tingkat perusahaan saka kewajiban finansial, apik banget 2 terms. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 58,7. Kanthi rata-rata ing subkategori 425,2. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori apik banget 2 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi 66 US$ mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 95 US$ mayuta-yuta. Taksiran indikator keuntungan mangsa sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 4,6. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 5,6. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 840 US$ mayuta-yuta. Revenue ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka 1 US$9 sen 0 mayuta-yuta. Taksiran pratandha saka samestine revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Wates sales punika 7,9% karo rata-rata kanggo subkategori 1,3%. Asesmen bati sales dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 3,854%.
sing 53% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $3.134.000. Lan kanggo subkategori $2.053.000. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Passable 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai $53.04. Rata-rata ing subkategori $4.08. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue organisasi saben pegawai $674.000. Ing subkategori $369.000. Revenue saben pegawai dibandingake perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Enggo bareng short akun kanggo 12,3% dibandingake karo rata-rata subkategori 4,9%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Inspire Medical Systems Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 53%. Rega saham perusahaan saiki watara $132. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $218. Ayo kang katon ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan. Link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi, evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka rega saham perusahaan Inspire Medical Systems. Sistem informasi Guru Markets kaputusan digawe. Bisa diijolke kanggo $132.41 US. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup dhuwur. Organisasi dibiji nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 178,57. Mandeg mundut disetel ing 86,25. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 28 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker PRCT punika pesenan imbangan kanggo ngedol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup pesenan apa wae sing utama utawa ngimbangi. Urutan kapindho ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan kanggo nggunakake sistem bantuan saka Guru Markets.